warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Macange. Nggih, alhamdulillah. Kula kali panjenengan wis kepareng sowan wonten alun-alun Klaten Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun. Piye hebate kaya ngene, gelare alun-alun. Mewakili warga masyarakat Pripun Mas Kota Trala? Klaten ngaturaken gunging panuwun kang tanpa umpami katur Ibu Hajah Sri Mulyani ingkang sampun kersa ngayomi mayungi ngembani warga masyarakat ndadosaken masyarakat ingkang langkung sae maju bersinar. Amin, amin ya rabbal alamin. Insyaallah sedaya kesaenan saking Ibu Bupati paribasan boten badhe dipun ukir wonten ing banyu ning badhe dipun ukir salebetipun watu. Oh nggih. Leripun masyarakat selalu mengenang jasa-jasa baik kepemimpinan dari Ibu Bupati tercinta. Leres, leres. Tur adil panjenengan iki adil. Kita iki sing seneng wayang ya digelarke wayang. Wayang. Sing pengaosan sok ya bakal ana pengajian. Sing seneng band ya bakal digelarke musik band. Kabeh diratani. Warata nggih Mas nggih. Ah nggih ngaten. Merga panjenengan iki sing rumangsani ingkang nyengkuyung iki beraneka ragam lan saka sudut ngendi wae. Nggih ta? Mula kabeh diratani pamrihe karben bisa nuju prana marang masyarakat Klaten. Ya, heeh. Mas, yo iki aku tak ngaturi Mbak Niken. Nggih, ben pinarak ana kiwa kotak kene nyedaki Mas Gareng tralala. Monggo, ayo kene-kene, monggo Mbak Niken, monggo Cok, ayo metaram-metaram Cok, monggo. Yo. Sugeng dalu Mas Bayu. Saya sehat, saya laris, semakin menyala. Alhamdulillah. Awet ya Mbak. Amin, pangestune Mas. Sowan melih ning alun-alun Klaten pancen panjenengan iki wis diarep-arep yai kene. Nggih, alhamdulillah niki pun yang ke beberapa kalinya. Leres, leres. Mas Gareng. Oh, dawuh. Lho niken wis dibageke sing apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu, Pak De. Karo awakmu. Aku ya kangen karo sampeyan. Tambah sukses, tambah cantik ya Cah Ayu. Sengok lah. Aku ya ngono kowe. Kuwi ketok akrab. Coba baleni. Mas Gareng rada anu saka kono, nduk niken saka kene lagi ketemu. Lah ngono saling menyapa. Ayo. Niken. Halo. Wah, ya ampun aku baik sekali. Kangen loh aku ya. Wah, mencorong tambah cantik. Sampean ya tambah putih, tambah glowing. Sengok. Aku gede. Ayo. Apa? Niki napa? Mbak Niken nih. Apa, Mas? Niki anu acarane niku rak napa nguri-uri budaya. Gitu. Dadi gelar budaya niku wis werna-werna. Ora mung wayangan wae ning tausiah ya di. Dilakoni. Nggih. Iki acarane berarti wis enek pirang-pirang. Oke, berarti acarane. Ditondo yekti tresnane Ibu Bupati karo warga masyarakat. Oh, ngono. Oh, nggih ngoten nggih, Mas. Nggih. Alhamdulillah berarti kita harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Acaranya banyak sekali gitu Pak De. Ayu kira ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan aku mau wis nyepot sandal. Sikilmu abuh. Nyapa to? Hei aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken. Nggih. Niku ya wong. Loh, niki wong. Heeh, dudu serindel. Niku wong sing memang seperti kita. Matur lho, Bos. Matur lho. Mula
Mas Uncek bagake sik. Oh, sik. Aku ngurus niku kok. Ngurus niku. Piye? Srintil sempene iki lho. Gek sirinte wedhus sepira. Pokoknya sehat ya Cahayu. Sehat, alhamdulillah. Lancar perjalanannya, lancar kare sukses pokoknya untuk Dik Niken. Alhamdulillah sengok-sengok ya no. Sehat ya. Nek kaya bayi dolanan wayang ning pinggire dhisik goli. Kok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngene-ngene awet mau ora diganti. Dang, piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk lho, ora gaduk mencolote panggah ora gaduk Lah iya Kene ae, kene. Mama. Kene ngene ae. Nah, wek. Lah, ora gaduk. Iya. Iya, Mbak, iki ra ujube kangen-kangenan. Inggih, Pripun kangen-kangen. dengan mirsani suasana Kabupaten Klaten malam ini? Alhamdulillah malam hari ini sangat the best. Nggih. Dan sangat ini loh Mas, penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Leres. Yang mirsani banyak banget tumplek blek nganti Nggih. tekan kono kene iki padha ndelok Uncek iki. Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa ta? Wong sing nontone piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kero tenan cah iki. Maksudnya Iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. maksudnya piyai kathah iki lho. Heeh, piyayi niki Prasasat Klaten ki nuplek-blek nang kene. banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu Ora. nggak bisa bahasa Nggih. Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk Semoga- purna tugas beliau? Bu Sri, Bu Haja Bu Sri. Sri Mulyani. Pun beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Nggih. Semoga awet leh momong anak putune. Amin. Tetap seduluran kalih kita keluarga seni. Leres. Benjing-benjing nek umpami Bu Sri enten napa acara-acara nggih kita diundang lagi. Amin. Amin. Tetap panjenengan Ibu Bupati ora bakal nigake karo Kabupaten Klaten kok. Nggih. Beliau akan selalu menjaga keharuman nama Kabupaten Klaten. Entah siapa bupatinya, beliau tetap menjaga utawi nggadahi raos tresna dhateng Kabupaten Klaten. Injih. Ayo tetembangan ya tetembangan. Aku Ya, tak ya. nyuwun anu Mbak, yen ing Tawang ana lintang dhisik, Nggih. yen ing Tawang. Ning dibawani. Nggih. Dibawani iki tak duetke. Mbak Niken tak duetke karo Uncek. Mas Tralala tak duetke karo Apri. Nah, Lah kok Cocok kula Mas. nggih. ya cocok sih pada cilike ya dhewe. Aku cocok. Wah, wis. Dikanti. Aku karo iki ameng-ameng nyawa ya. Nyapa bersyukur. Loh, jenengan iki nganggo nyawa to kuwi? Mbok kira nganggo bare. Nganggo Mas nyawane separo. Tak kira nek ngono ki batu kok. Iki tak rasake sithik ning nyelekit iki lho. Niki ala-ala ya titahe Gusti Allah kok. Iki Mas. Sik tau ya Robos kae. Iki terus iki nek batu ki ngecese ngendi? Lah iki Ya. kok wong iki lho pomone dilebokne koper lho gak leren mutilasi sih. Iki adile Mas Bayu. Siramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo, aku sini. karo Mas Panut. Kok Mas Panut? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ada ancian-ancian toh? Loh. Kamu nanti nganu aku ndak Anu. gaduk lho. Sileno dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu-ibu Iya, lho iya. apa jenengan. Kene. Masalah. Alah ger. Wah, lah Dek kaya kotak terekan ngene. Arep mbok lebokke kene kan. Ngono. Anu Geblak lho kuwi. geblak ning ngono geblak. Oh, golek panganan samplan arep ameng-ameng nyawa. Ayo, Dik. Ayo. Nah, kono jemeneng kono. Wis. Nah, wis Ben. Ya. Ya, gini. Niken. Ya, Ayo saatnya. ayo wudu. Ya, wudu. Mbok iki kok koyo padake padasan lho kan kowe iki. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene yo. Aku diloke padasan. Lho ya Niken. Ini siapa kok lucu banget ah ya ampun. Niken ini siapa kok lucu banget. Oh, ini tumbal Imlek. Tumbal Imlek. Kok lali. Wong iki karo Ibu Bupati wis ora entuk kondur, ora entuk wangsul lho Mas niki. Ora. Matur lho, matur lho. Dikersake Bu Bupati Saking tresnani Bu Bupati. leres Digaeke pegawe ning kene. kanggo bantalan stempel. Yo dibawani sik, monggo Mbak Niken yo gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen
kaya pacarku. Pokoknya anggapan kaya Janaka ngono ya. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Arep kaya jangan gori ini kuwi anggapan kuwi Janaka. Duh, anu ning Arep jangan pamintaku. Mas uncek wong manis. Nah, ya. Pamintaku, Mas. Nggih. Apa iya ning tawang lho ya? Ya kene. Wau ya ning tawang. Ya, coba kaya apa? Dah. Ayo, Dek. Ayo dah. Ngono. Iki Gila aku. iki uang lho. Mbak Niken arep bowo dadi terganggu. Aku kate gandrung. Gandrung kok meneng aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekel-cekelan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. Nah, ngene ser teplek. Pangku. Nah, terus Lah ngono. Ayo. Wong lanang ngono. Tangan kene. Nah, Nah, piye lho? Mosok geduding tok lho. Lelek ngene ra Ngene cekel lho. tanganmu. Geduding tok. ya nek urung iso mangku ya sing sabar kene jenenge wong lagi trubus. Iya. Ya ning tawang. Ya. Terus mubeng neh. Ayo. Lumayan. Ganti. Lumayan. Mbak Niken Ngene tumbasan pinter. Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing wedok. Walik kowe. zaman modern. Iki mesti gongge pempes iki. Gongge pempes to. Ora. Ayo pipis sembarangan. Asli. Ayo anget iki manian. Oh, kurang ajar. Keringet iki lho. Ayo. Ngene batine Mas Bayu kuwi aku. Aku ra iso dipangku. Ayo, enggak boleh. Yo, ya kayak. Ana. Yo, cahaya. Suamiku, Apa bojoku? sesuk nek dhewe arep apa jenenge? Bar malam pertama honeymoon. Yo, Manggone nang ndi, Kang Mas? hotel berbintang sing ana Klaten. Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe iki. Alah ade ning alas ya lho nyapa. Iya. Apa rumasane niki bayangan iki nginggu anak lutung ya. Kan iki gawean pula. Ah lho maneh hotel ora gaduh kok. Ikan. Ora bareng. Anu kuncine. Kuncine dere itu buka kunci. Kuncine ora Niken. kedo. Arep ning resepsionis bareng ya ra ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wonge ibarate. Yo, lanjut. Kok sliramu sing goleke ngono kok ya. Ya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Uncak uncak. Uncek kok Uncak pincet. ya ngono kok. Aku ya. Aku ngenteni Kepiye diajeng sliramu ngenteni nang ngendi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang Mas. Kapok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat lah ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ya ra iso. Iya. Nek ngenteni dhuwurku enten ana sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora kowe iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur? Carane piye? Yo ngombe obat tinggi. Oh iya, apa kuwi? Heeh. Wes, esuk siji, awan siji, sore siji ngombe obat tinggi. Wis tak cekot nih. Wah, genah kuwi sukses kuwi. Sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ra ning alam donya. Ayo. Derajate. Maka Ngarani. Genti kono lho. Ose. Ose yo ada wayahe kok le senengane. Dereng to? Ya, Mbak.
kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Ya, hati jenenge ya. jodoh kan. Rasa digagas omongane tangga. Pancen Nyat kita omongane tangga ki pedes. Dewi ki padahal wis dadi keluarga serasi loh. Ancen cinta itu sing pancen aku. Lah milih yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah, Dewi ki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo ganti Mbak Apri ayo Rungokno ya ayah. Iso. Iya. lho kok padha Pak Putune kok padake. yo lanjut Santaka tani regi Welek ya wis umum. Umum. Kuwi ketoke lahire bahagia ning batine ketekan kuwi. kok kowe iso ngerti Iya iya kok keplecok. nek kan bojoku gemati sesuk nek dhewe piknik aku numpak apa to Mas Tak tumpake Alphard. Alphard Ah, melok-melok paling yo nyewa. lawange buka dhewe kae ya Alah desa kur Lah, desa. niken, Kurak niken. desa. Adewe leban dosa ya. La ilaha illallah. yo iso buka dhewe tutupe Nah, iso buka dhewe. Aja bantu soto. Enek kembange kae. Jojo kok kaya Apa? Kulkas pintu atas ngono lho. Tang esuk nduk kok anu sarapane spaghetti, hamburger, pizza. Oh iya Dhewe mangan rambane lho padha ae. Ya awake dhewe kewan no ya. Ya di. Nggo sing lanang to kan, sing lanang diculke, kata Lah Mas dirantai. melak ta jenengan? Ora kuwi sing lanang diculke dirantai, engko mulai nggo hasil. Lah ngono wae lah. Kuwi ledek. Yo mari ya tutuke. Janji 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 koe sumadat ras ing tias ingsun Kayak aku tresno banget karo sliramu Kang Mas. Sayangku, cintaku, lah tak kintung-kintung. Sayangku, Aku lah. lo kangen marang sliramu lo bubuk. Bubuk. Bubuk wis jeneng Bubuk ki nama panggilan sekarang. Lah kowe iki sakmene kok Oh. kira cilik. terus Lah kowe iki wis tuwa. kowe sing apik ngono lho. Lah ya bubuk. Nduk niki. Kekinian. Iki kowe nduk bojo iki ngono enek wong seneng karo seneng. Lah kok seneng, Pak? Iki iso ndolani wong susah kok. Piye contone? Contohnya ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. oh iya Didolani dhewe niki. Ah. Lho, mboten percaya ta jenengan. Ah, iya. Lho iki lek didolani iki mangket niki. Nggih. Niki diputer. Ah. Uklik, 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 colke. Nyoba. ora coba kan Oh, kene lho nduk niki. Carane ngene iki. Ngene iki. Piye, piye? Gembur iki ya ta, Ah. enak puterane. Ah. Uklik, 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 colke. Aku jajal. Iki tangga Ayo keparat rene tenan. sik. ayo Uklik. Aja, wes. Kok bablas nanti kok kono ya? Engko karete pedhot aja kehukeh. Dicol nih. Colke. Lo pedot tenan. Balik. Mutere rene. Oh, dadi Muter ini. kleru sing muter ki nek maju ki utirane ora nek kono. Gak. Ora tak melu-melu. gula ikaten batu yo Iki dibethot tenan no. yo lanjut Pak Diken ayo Munggah. Kini. Nimas ingsun Nimas ingsun prasapa
uklik. Dua bojo dhewe kok nguklik-nguklik bojone liyane. Liyane. Buktinya Niken. Walek. Ben kowe ngrasake kowe Mas iki Ujang Dalam. ngrasake di bojo galake ngene ya. Walah. Malah nguklik-nguklik bojone kancane. Nah, Wis suwe cilik neh malah iki. Lah witekno kowe kepiye? iki ditresnani karo Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih ngobok-obok nggon aku. Ngobok ngono liyane. Aku dhewe lho Ora ngerti tak kuwi lanang e. Aku dene kurang apa? Lanange bojomu ya doko kan. Lah kok sing duklik iki kene kok, Ken. Duklik kene ya keri kok. Kaya mangan ingkung kaya. Nguklik kene kok kleru lho, Mas. Lah iya. Lah niki uncek lak nguklike nggen April lak mriki. Keri. Soale bocahe mangkat kok telangkup ning mburi. Mas Gareng ora pareng, ora. Yo. Lanjut. Yo kan. Ayo. Panduwe kok. Ano Bumi langit Pak Gareng. Jeng teng pundi? Nonton wayang Mas Bayu. Lho, nonton wayang. Coba kowe gandeng Niken. Ayo. coba yang apa nih ya. Mbak Niken. Nggih. Tindak pundi? Niki ngeter niki Mas. Sakit tambahin. Kowean bojomu berarti masa bojo Kok bebojoan kok kaya ngene ya, Pak ya? Ora pareng ya Allah ngeterne bojone santek. Santek Nah. mati. Suntek dhuwur. suntik. Yo lanjut menikah. Yo. Tangis ing tias nganteni madang ram Aku ya pengen. Nah, mau biar ayo. Aku ya pengen. Wale. Malah. Coba takon ana ndak pundi ta Mbak Apri? Ndak pundi Mbak Apri? Aja gua bakal. Lapok. Mas. Piye? Bocahe jagongan. Gak. Masa bocah jagongan iki lho. Pokok eneng-eneng wae. Rumangsa bombong kaoran bungah yen bakale seni kabudayane dhewe niku ora bakal punah Mas Gareng. Leres. Dadi Peneruse akeh banget. kejaba peneruse wonten ingkang ngembani. Saestu. Nah, Napa melih para kadang seniman seniwati sing mapan wonten Kabupaten Klaten niku rumaos bombong kaoran bingah. Gitu Mas. Tambah ngrembaka, Nggih. ngrembaka. Ana sing ngajangi niku wis alhamdulillah. Luar biasa. Nggih. Suri toladan yang sudah berikan oleh beliau Ibu Hajah Bupati Ibu Leres. Sri Mulyani. Nggih. Mangke badhe pun lajengaken kalian pemimpin-pemimpin ingkang candhaipun Nggih, meneruskan yang namanya kebaikan. Leres tongkat estafet kudu dibacutake nggih Mas. Leres Mas Bayu. Mbak Pri. Dalam. Menika wonten ingkang kepareng nyuwun berkahipun dhateng Kanjeng Bupati Sepuh mbok menawi rena ing penggalih. Datang ngira-ngira hormat. Bapak Nggih. Bupati Sepuh. Monggo Bapak kersa tidak wonten pepanggungan ngaturaken penuwun. Oh, kersa. Kersa ta nggih? Nggih. Dipethuk Jawa pedhuk metarang-metarang Jawa monggo dipethuk.
Waalaikumsalam Mas Bayu. Sehat terus. Amin, amin, amin. Laris. Amin. Rezeki akeh terus pokoknya. Amin, amin. Lancar tur yo akeh. Amin, amin. Wulan iki genep 30 nek pun 30 ra nggih pun luar biasa. Amin. Amin, donganipun Bapak. Nggih Mas Gareng. Mbak Nggih. Pri. Nggih, Pak. Nyuwun dawuh Bapak, monggo harapan kagem masyarakat Klaten kados pundi nyuwun dawuh. Nggih, Mbak Cangik nika alhamdulillah nika tahun menika tahun penghujung istri saya mimpin Kabupaten Klaten. Dene mimpin menika nggih macem-macem, mboten gampil. Ngetikanipun gampil tapi juga tidak mudah, mudah tapi juga tidak sulit. Ya terus alhamdulillah sampun diberi kepercayaan saya Masyarakat Kabupaten Klaten mimpin Kabupaten Klaten menika. Mugia saya pinaringan Bagas Waras bojo kula menika. Ugi nanti bupati yang sudah terpilih besok kalau sudah dilantik juga melanjutkan pembangunan kagem Kabupaten Klaten. Amin. Nggo yo seneng wayangan kan. Amin, amin, hiburan amin. masyarakat saestoyo. Nggih. Alhamdulillah Mbak Cangik. Lah terus selirin kula niku dadok mimpin bupati niku mboten enten keinginan wah bojo kula kudu dadi bupati, mboten enten. Nggih. Mula jane kula riyen niku sing tulojokke niku tiyang sanes nggih. Nggih. Ndelalah kok malah bojo kula niku sing ditulis ngoten lho. Ditulis riyen wah kaget kula kok bojo kula ngoten. Lah alhamdulillah. Lah terus yang kedua Mbak Cange. Ya besok aku nyalon bupati enggak. Oh terserah dikau. Aku bojo iki kabeh tak cukupi. Kowe ora dadi bupati ya tak cukupi ngoten. Nggih. Ning nek rasane kowe iso tresnani rakyatmu, tur niatmu ya tenanan, silahkan. Nggih. Tekono atimu dhewe. Kula mboten meksa lho Mbak Cange. Nggih, Wah. nggih. Mungkin nek meksa Kados. ndak dosa kula. Leres. Karena Nggih. kula ya saking tresnane bojo kula. Karena bar mimpin ngene Mbah. Kula niki nek enten ngomah mboten enten. Kula mantuk king Jakarta, tekan omah. Wah, ibumu ndi cah? Nah, lagi acara belum pulang ya. Ngoten ngendikane. Nggih. Dados ya ngungkuli penyanyi kira-kira. Awan lu kok bengi lunga. Nggih. Jadi alhamdulillah. Tapi itu juga untuk memenuhi keinginan sedaya warga masyarakat. Leres. Ning bojo kula niku karena mau belajar. Nggih. Mau belajar dan mau belajar sehingga untuk memberikan yang terbaik untuk Kabupaten Klaten ini. Nggih. Makanya nggak ada perempuan bagi saya sebaik istri saya. Amin. Ora ono perempuan nek dikeloni itu nyenengke selain bojo saya. Oh iya. Lho bojoku ki semluh ae, Pak. Dadi nek ajeng kuru kula ora oleh. Nek terlalu kuru nek nimpah rekoso. Gitu. Katanya orang sekarang seneng seksi cilik. Nek cilik niku mboten nyenengke, gitu. Nah terus bojo kula kalau olahraga terus ora banter-banter olahragane, seminggu ping pindho apa ping 3 wae. Nek ping 5 ora nyenengke, ngoten. Nek kula boncengke nggih mboten bebani, seakan-akan ndak ra ono sing boncengnya ana apa ora kok gurenting ngoten lho. Nah insyaallah Mbak Cange. Nggih. Terus matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Mbok mugi sedaya marga masyarakat Klaten mbok pilih wonten kekiraanipun anggen kula istri kula mimpin kabupaten menika nyuwun pangapunten saged-sagedipun. Tapi semua diberikan yang terbaik untuk seluruh masyarakat Kabupaten Klaten. Amin, amin, amin. Menika Ibu sampun menjadi milik Pak Narno seutuhnya lagi. Nggih. Wong iki wau kula mireng Mbak Niken nyanyi, mengke dugi griya jeng kula paringi baju merah gen nembang sinden leh kula. Nggih, wis. Mengke nang diagemi kebayak dhewe Pak e. Mungkin nek pun pinter nderek Mas Bayu. Apa nek iki? Wong pun kula ajari terus ra iso niku nggih to. Wis ora sah. Kula niku nek mireng suwantene malah ra iso turu. Suwantene bojo kula niku nek malah nyanyi bahaya. Kula niku malah gelisah. Iki nyanyi tenan apa ora jane. Ada sinten Mas Bayu nggih. Lajeng dipun lajengaken Mbak Sedoyo. Monggo sajengkelingan monggo Pak. Kados Derek napa? kados adat saben lah. Oh, nggih.
Ah, Napa duet kali ibu? Napa duet kali ibuke? Lho, Enten kalau- musik lho Bu, enten niku. arep nyanyi apa, Bu? Nggih Bu, duet kebayakipun nyusul. Iya. Nggih. Nggih. Bawa Setya Tuhu, Mbak. Oh nggih. Oh nggih, nggih, Mbak. nggih, nggih. Maka Kalian genduk niken. Nggih niken. jenengan Bapak yo. Bupati. Mbak. oh Bapak ngersane bawa sik no Mas Gareng. Oh, bawa riyen nggih. Nggih. Sithik mawon. Elzio sini. Maka Pinten nggih? paminta Dhuwur banget ya. Pamintaku nimasitose. tepuk tangan Bapak Ibu. Agem Kanjeng Bupati Sepuh. Wah, dan hebat tenan. Atup runtut tansah reruntungan. Terus pundi Pak? Dhuwur nggih. Nggih. Nggih sing cendhek mong niku Pun Pak. kajenge. Cendek ming kowe ya. Ing sarina lan ngene datan ginggang sarambut lamun ato caketing ati yen cedhak tansah mulan sito asih tuhu pendo mimilan mintuna hayo bareng nimasan tepi wajib situasi beraya. Tepuk tangan Bapak Ibu. Matur nuwun. Maturun Mbak Matur Canggih. nuwun Bapak, pangestunipun dhateng kula sak rombongan mugi panganno sehat panjang Amin. yuswa Amin. berkah lumintu mulya sak turun-turunipun. Amin. Turun nggih. Nggih monggo nderek-ndereken. Nggih, macane. Gamelan pentatonis kalian diatonis mereka jane upama didadekke siji dengan harmonisasi yang bagus tentunya akan mengeluarkan suara yang enak didengar. Leres menika. Gebyar gamelan Klaten keren nalika tahun 2024 digelar wonten ing bulan Agustus panjenenganing Bapak Sukisno. Ayo kita tunggu pagelaran tahun 2025 gebyar gamelan sing luwih keren melih. Oh. Niku gamelan digarap orkestra ya kepenak. Kabeh mung gumantung penggarape Mas Gareng.